Oh. Tuh, tutup. Anakku ning gone. Oh. Andalan di mana? Andalan di mana? Oh, lanang di mana? Lanang. Lanang mau penanu. Anaknya siapa? Irfan. Oh. Apa lho ayu. Penanu ngono wis jawane nyapa yo. Oh, belum. Kalian bocil gak ro apa-apa lho kok ini. Mae sing Mae goblok. emang hasil paling ya mae. Pakne. Goblok kok pakne. Masih ponakanku sing goblok kok pakne. Ora iso golek duit liyane nang kono deh. Mixuin nanti hilang. Tapi pancet es krim Momoyo. Momoyo ya es krim. Iya nak mixue. Ya mixuin. Saya ganti yo. Rasa iku gaya beline iku burung sampai sak mono. Larangan. Rasa iku es tuntung ngono ku. Karo gowo sepeda. Yo perahan mori. Nek gowo sepeda ke pilihane ta. Hah? Nek gowo sepeda iku akeh pilihane. Nek ngebis gak iso milih deh. Nek gowo sepeda ijen niku jek oleh akeh jan. Nek wong loro nggo sepeda boros ora entuk. Tapi tak angen-angen yo bener ya dari cung iku ya. Sampai kapan minus terus sih? Iki minus terus ya di bulan. Iya. Terus sampai kapan itu? Nek nekat terus ngono. Gak iso. Alah piye. Yo tergantung pilihan masing-masing. Ya diangen-angen sih resikone. Bayar iku cara nglakoni ngono iku iso ajeg tagak ngono.
Mau medeni yo. Tapi nek ngene terus yo, min terus. Positif sih. Habis benda juta. Ya. Positif yo min terus yo. Ya iku saya kebantu bojomu jan. Ya, kak kebantu bojomu men akeh jan. Ya yo. Ya kali itu ngambil aku kan pemain tunggal ya. Duh. Iya dendani uang tambah gak menggok-menggok. Apa tuh? Kali tak klakson apa seru? Itu mulino gambling ya. Ya. Tapi yo cara gak gambling ya pancen ngene-ngene ae, Tet. Main terus. Ya resiko. Resiko. Yo tergantung pilihane, milih sing piye ya. Milih sing resiko ta sing pancet ngene-ngene. Pancet ngene-ngene ae, minus-minus terus. Resiko karena delok pilihane sing piye ya. Budal ya. Oke. Ayo, isu-isu pamit budal. Ini mari melebih 100.000 lah. Enak iki ternyata. Dede. Dulu ngopi 100.000. Dulu leren yang kalau 100.000 mulai lho. Boleh nyantai warung ya. Wes aman deh. Yo minimal itu setengah hari lah oleh 50 wesan. Boleh kayak itu kadung serius. Iya, oleh. Tahu aku. Lah kan pabrik sedino 50.000. Apa? Ya aku itu loh. Sore sampai bengi ya tahu. Nah, yo. Pakai. Kuat. Apa mana wis terlatih bendino ngono kan dadi kebiasaan ya ngono. Nah, ya. Positif iku. Positif yo. Minim wis 50 sedino yo. Tengah hari lah. Aman itu belanja. Oleh 50 mulai wis lelek ya wisan. Ya iso 100 barang 150 Ya iso ya. Satu sedikit on. ison. Belum jam tok ya. Nah, daerah rame tambah worth it. Ini Mbak Arya pacet ini kok. Kan tahu gowo ya. Wow yo. Masuk ya. Tahu kota tahu gowo. Nah, ora ono sing mlipiri wisan. Hah? Ora ono sing mlipiri wisan. Ono. Jarang. Ora ketok saya dhewe nane. Gak ketok. Sepanjang jalur iku gak ketok blas ya jero ngono. Orang ketok awan deh. Nah, iya maksudnya kan umumnya mlebar kan awan. Yo isu ya. Ya termasuk Jesu ada liwat jam 09.00 kok. Jam 10 atau jam 09.00? Awan aja. Budale yo. Yo awan. Jam piro? Jam 10 sih. Kulo kok ini. Masa? Ya termasuk wis panas ya berarti ya. Iya. Wong mlebar wis leren ya kan. Itu kan tenan ini apa sing itu. Aja ada budal iki ya gak ono. Wis kawanan kali. Biasanya kesalipan sih ada gini. Oke ya. Ya, oke aja, jawab Apa mana rada-rada mendung ini. Wis leren wisan. Masa?
Kewal ana sesuai empret iki. Pon Ah, cuk, jero enak ya. kancane remae Oh, enak ya. 150 mulai sore wes aman ya. kalau lokasi lokasi beda. Saya kediri tengah tahuan. Hah? Satu saya kediri kalau tengah tahuan. Nah, Aman. meskipun gak bendino iku wis aman ya kan. Meleper 3 dino, prai sedino. Meleper 3 dino, prai sedino, iku wis aman ya kan. Daripada nang pabrik 50.000 sedino. Heh, Kaca aku. ya kaca adon. No. Nang pabrik ya. Kali sing kerja nang pabrik kan 10 jam. 50.000, 8 jam 50.000. Aku tolong jam. Aku 3 jam 50.000. Wis gak separuh kacake. Tolong jam kok saya tahu ya luwe. Ya iso luwe. Iso luwe, iso 100 barang. Ngedae rame iso 100. Ambek awakmu iku nang lor kok 100 ya 3 jam. 100. Lah yo. Wah enak. Ger. Jangan. Samben. Bolong-bolong. Tak 3 jam. Iku sak lokasi itu. Lah ya tolong. Lokasi itu sing semua bisa. Nah, wah enak ger. Iku wis bolong-bolong. Sampai tambah. Sore. Kalau dijemput sampai Sak bisa lah jam 10 lah jam 20 ya wis. tos. 1.7 1.10 bukan 10 Udah sore bulan ya. jam sore Wah enak. jam sore mari jam itu lah bolu ngono ini kau pokoknya larane pas maghrib bisa kau Ya, pas adan. ini mari ada lebih semangat paling enak iwat itu no iwat paling enak Riko keroyak. yak Piro? paling enak Pinten Mas? Tos. Oke. Oh, enak ya. Cara ngono totalan ya. Aku paling akeh ngijono iku 50.000. 50 ponjul. tapi akeh Ngijolno tos kurang tahu aku. Ngijolno tos kurang tahu aku. kurang dobo anjir Ya kan dawa, kurang suwi. Ngijolno tos mesti izin ya, kurang tahu aku. kami kurang Terus nek tos iku nang tas iku abot no. Ada ini ya. Aku karena titik itu tak jolno, titik tak jolno ngono.
Nang ngene tas kroso. Kok tambah kemeng. Tambah suwe kok tambah kemeng. Lumayan nih gua berarti. Heeh. Tahu. Ya mlaku rada suwe ya kemeng. Aku kilo. Ada telen di mana ya?